Para kanca hapari suka ketembangan hang libur driya.
swaraning Prawadya Kuswa kang sanyolu marit swarane kang gumuruh apindo jalaniti asesangon wangi warga setuju campur sari luar biasa seragame anyar utangan nderek mahargya ngregengaken swasana lumantar dawuhipun Sri Penganten Sarimbi ingin samangke semedya kawi wisuda kawida wonten ing sasana pahargya namung dederek kunjuk mengarsaning Gusti King Mahaloka mugi rahayu sedyaning karya nuwun amit-amit pasang kalimat tabik sinapetno ing ilo-ilo doni tinebeno saking tolasari dumawah madyaning pawan tuwan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, Rahayu, Rahayu. Linambaran sepepayung budi Rahayu. Awit wilasaning Gusti King Maha Luhur ingkang sampun keparing amba Baradaya Pangaribawa tumedhak tumanduk ing ngarsa panjenengan kula miwah waradin sagung dumadi Rahayu Niskala Durga Mendak Kala Sirda nuwun kunjuk panjenenganipun para pinisepuh sesepuh para aji sepuh miyang para pepundhen ingin tuhupono ing pamawas lebda ing pitutur anggung amastuti dumateng pupuyaning kahutamin kunjuk panjenenganipun para pinter para winasis para sarjana sujaning budi linanggung kunjuk panjenenganipun para alim ulama inggih siang rati datang kendhat namung tansah pepuja parata angunca pakanasta panembrama kunjuk mriksahanda pepadane Gusti ingkang murbeng dumadi linambaran kitab suci Wahyu Ilahi
kinara sarana manuntun mangembah dumateng inggih Maha Suci Nun Inggih Allah Subhanahu wa taala. Para pangemban pangembating praja linangkung kunjuk pun Bapak Kepala Desa sumrambah jenjang rawatipun ingin tumantos minangka tepa tulodo minangka pandam dalam pandamipun para kawula dasih ambabar kamulyan jati panjenenganipun para pilenggah para rawuh kakung miwah putri datan katalog penun inggih para kadang pangombyong risang pengantin ingkang satu nampi sedar maning Gusti kang Maha ambabar suka rahayu salebeting jiwa kang sanyata. Nuwun amit keparing kula sowan marang Abiyantara. Saperlu asung lelipur minangka sarana anggo wak sepedhing swasana. Prabapa ingkang amangku gati mangke kula kepaharing pinatah minangka pambiwara. Laksmane gati upacara dawuhipun Sri Penganten Sarimbit Nun inggih pun Dyah Ayu Erna Wulandari ing sampun jinatukrama. Priya bagus pepujaning ati Nun inggih Bagus Yuli Prasetya Atmaja kakung Bapak Urwaji dari Ibu Paratiwi. Kanthi menika mawantu-wantu inggih amung ganti namung nyadong idi barokah pangestu panjulung pandonga. Mugi rahayu Sri Penganten Sarimbit ingkang sedya netepi dhateng garamaning gesang anggayuk nikmat wonten alam donya minangka sarana jejodhoan wonten ing alam kebak ibadah menika. Sang ibadah inggih keparing katuran lenggah prayogi ngantos dumugi puputing yuswa saringan para kadang-kadang campur sari warga setuju. Para rawuh kakung putri satu kinurmatan ing mangke sampun wonten tandha dalah sasmita bilih upacara semedya kapurwagen. Kanthi menika sumangga nuwun kunjuk panjenenganipun para paran para ingkang piniji keparing kula dherekaken tansah manembah manuku puja kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti murid rahayu sedya lampahipun upacara pahargyan prasaja menika. Sinanggangan memuji mring sahandaping ingkang Maha Yekti kanthi lelemek sesungkem wonten pepadhanipun Ibu Pertiwi. Yat langening kalan managar pandaan muncar anggung hamastuti mring pepoyaning kautaman. Oh, Gusti Narbuka korining sasana busana ya korining panti pahaleman rasa katema ana bondo aroma ngambar-ambar wangi kenya rasa gawe guna kang minangka sarana ayeming jiwa
Tuh punika palermenipun risang penganten putri ingkang nedeng pinulas wadanane Rinu pokok cahyane ketinggal ing mangke lir kapindhane kadya cahyaning surya andhedhari nadyan risang panganan putri amung wujuding jalma ingkang mapan wonten ing paredèn parandene ayune lir pindhane widodari Jawantah lamun Cinandra kurang candra luwih warna sekawit saking kaendah sarta kasulistyaning sing penganten Larabeng swasana wonten madyaning swasana panti busana ya ing panti Tepas Semanggi kinocap gandha ingkang minangka sarana babaring crita inggih mapan wonten madyaning swasana pawiyan ageng andhar amblabar pindha jala trimungguing jaladan sangyaning para rawuh kakung putri ingkang sampun sumadya sededonga pepuji mring penganten sarimbit ingkang samangke semedya netepi dhateng darmaning akesan datan kantor endah dening swasana gebyok kang tinata papan pawiwan ingkang endah edi lir pepindhane kadya sarbalaka sekar-sekaring kemaneka warna kinembongan ijemingi gogodhongan sekar mawar sekar melati sekar kenanga sumawana godhong cepaka rasa cepaka gemuk lemek berpandhanti ingkang sinebaran sari-sari gandana dewida ingkang minangka pratandha lamun Sri penganten sarimbit nggihipun saged sami amagut kardi saged nampi keganjaran kesanipun Gusti ingkang Maha Loka ingkang awujud katentreman lan kabahagiaan sangya pradelenggah kakung putri larabeng swasana semangga nuwun kula dherekaken sareng samya ngrapi pasugatan ingkang sampun kinandhi wujud unjukan lampiran kanthi mardikane penggalih sinambi anguwak renging swasana lumantar para kadang-kadang campur sari warga setuju kula dherekaken lenggah prasaja aniti purnaning adicara nuwun kula nuwun inggih para Bapak Ibu dereng wonten tandha sasmita risang penganten putri nembe bola swadana ngadi salira ing mangke kepareng sowan para kadang-kadang jero pangidung saking kadang-kadang warga setuju campur sari ingkang kepareng anganti para widyawati ingkang sowan ing ngarsa panjenengan pojok piyambak monggo kasuwun jumeneng jeng tantri Wis sepoti ngono napa to cah kan regeng. Lah to. Tak plai kok doro. kene Mbak Tantri kene Nggih, Pak. Nggih, katuraken wilujeng enjing. Wilujeng Bapak. enjing, nggih. Derek Gladen kalian Pak Dalang nembe sepindah. Nggih to? Tak kenal maka tak sayang ngoten jare. Ingkang asma Pak Toto. Nggih. nggih ya alhamdulillah setekan kene Mbak Nggih. Pidalem pundi, Pak? asli kula janipun Boyolali Oh, Bolali. aslinipun Nggih. lajeng kula laripun wonten Jogja Oh, ngaten. wonten Jogja no kula lahir Nggih. asli Boyolali Oh, nggih. lajeng ngen kula gesang ten Magelang Nggih, kula kok rada bingung ya. Nggih, tak bingung. Nggih. Umet napa le dereng sarapan? Oh wis deh. Nggih, mencelat ngeten nggih, Pak. jenengan nyun prisa
Nggih. Aslinipun Boyolali. Nggih. Lair kula wonten Jogja. Dolan kula wonten Magelang. Nggih. Ageng kula tuwa kula wonten Temanggung. Oh ngaten. Dadine sing keri-keri teng Kota Tembako. Nggih. Nek golek pangan bareng karo warga setuju. Oh ngaten, Pak. Oh nek campur sari mboten payu kula melu nyoreng. Oh, jenengan, Pak? Nggih lah. Pripun asing sak menekke sensore kinten to? Oh, jenengan. Ya kepripun nggih. Sinten kula ya radhong kok. Lah ya Allah Gusti. Mbak Tatri matur nuwun. Pak nggih. Angka kalih monggo Mbak Nining. Nggih. Kasuwun jeneng. Arep poti ora? Aku ki sok gumun aku. Wong ketekan Bapak Dalang kok malah dong mengkeret kabeh ki ya napa to? Oh, lah to. Yo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku rong assalamualaikum. Kok wis jawab to? Lho wong santri temen ngene iki. Urung ana sing wangsulan tak jawab sik. Hah? Wong aku ora ngerti to? Ora. Ah, gek lara wis tak layati mati aku ya meni ngono kok iki. Kok ngono men lho. Iya. Mbak Nining matur nuwun rawuhipun. Bapak. Nggih, nek sing ngomong telu. Mbak Eni Silviana. Matur nuwun rawuhipun. Sami wilujeng ta? Alhamdulillah wilujeng ugi. Nitih napa? Hah? Nitih napa kala wau? Kula nitih. Ora Nitih bantal. ora ati awane kahanan ya, Nduk. Tritunggal iki sampun kepareng sowan pangidung saking para kadang-kadang campur sari. Warga setuju semangenun kula dherekaken Ambika Wiwarasuka wenganing wicara minangka sarana ambabar endah langening budaya. Warga setuju campur sari. Warungnya dibuka, ditata sendiri, panas kebur
Sanggih Prateling Kakang Putri lerming swasana emangke angwak dhateng pratandha bilih penganten sampun paripurna amulas awadana nyadi salira. Kalih menika kunjuk panjenenganipun Sang Juru Sumbaga sumangga nuwun kepareng angati dhateng sang penganten putri. Prapting wonten ing sasana pahargyan. Lumaksana peplayon candrané. Gusti Narbuka korining sasana palereman satemak ing kono jemedhul ana wanudya ingkang sulujeng warni ana cahya kang gumebyar duduh cahyaning Kartika duduh cahyaning Candra-daru duduh cahyaning surya sayeking menika cahyanipun Sri Penganten Putri nenggih Dyah Ayu Erna Wulandari Atmaja Putri Kinasih panjenengan Bapak Sulistya dalah Ibu Rustiati sigra jwangkah Senegati hei ngantene teko galo Lolan yen lumaksana Sri Penganten Putri inggih ginayap dening para kadang warga Wandana datan kantun Sentana sami hamulat kanan lawan kiri gumbira tias ing wardaya ingkang sami ngiring parandene penganten Sri Penganten Putri amung tumuju ing araos jeguh miwah pekewuh wadana tumungkul netra konjem Bantala ing cipta hamungun ngengening sedya tan kendhat memintos sinugarane Gusti King Maha Kawasa sekal ing mangke Sang Penganten Putri sumedya anetepi jejering gesang kang sejati gayuh nikmating gesang wonten ing alam padha gebyar cipta rasa dalakarsane. Wis tinata tinunggem tiniti dening para kadang-kadang Sang Wirayuda ya sang cantang balung kang minangka sarana panguwaing lumaksana keminjal kekinjalan asta pinenthang suku Anjlok Bantala gembelengan sayeking kono minangka dadi cucu ing prajurit lumaksitane Sri Penganten Putri ingkang nedheng lumaksana tumuju aning madyaning sasana rinengga semangkah lononan sembata kinarya pratandha kinarya pratandha bilih samanggih Sang Penganten Putri wis awega gati semila diri lumebat wonten madyaning sasana rinengga ya sasana Paweladi gobar cantrane
wis kepareng ngangsek yen lumaksana saya dangu saya cetha saya caket saya angela tejaning pengantin putri ingkang nedheng lumaksana kinanti manjing samendhaning sasana sinegen ungeling gendeng pangiring amung santi rahayu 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 mingkar mingku ring ukara akarana karenan maradi siwi Rekatarata pakardining ngilmu luhur kang tumraping tanah Jawa agame samarpa moring sukma sinukmaya winahya ing asepi sinimpan talanging kalbu pambukaning warana saking tarlen liep layape wong luyuh pindha plesating supena sumoso ping rasa jati umpama asli ramu sekar melati aku kombang ngidam sari
Anggegono Araras risang pengantin putri nenggih Diayu Erna Wulandari tegesipun lenggah piyambakan lenggah ingkang kebak pengajeng-ajeng estu salebetipun wardaya Sri pengantin putri ngantu-antu priya bagus inggih kinarya pepujaning nala pepujaning ati careming penggalih nenggih pun Bagus Yuli Prastya ingkang minangka dados pemanuk ing Kang Sanyata ing mangke sampun wonten tandha sasmita bilih panjenenganipun Sri pengantin kakung Bagus Yuli Prastya sumrambah Rama Ibu Urwaji ugi sampun paripurna sumedya lumarep lumebet wonten ing sasana pahargyan jengkaring sang katong apa kang binabar dening pratangga dadi alerak lir pepindhane Senopati ning praja Sandra kang bagus pasuryane ruruh pasemone tajem polatane gagah wideksa tatak tanggon jayeng palugon lah punika warnanipun Sri pengantin kakung nenggipun Bagus Yuli Prastya jejaring Jaka ingkang masih muda tumaruna ing pengajap ing mangke sumedya anggugah rasa hangin nang saraya lumaksana lumebet ing madan sasana rinengga ginaya para kadang warga wandana para kadang Wiratamtama para paran ingkang samya humiri datan kantun sang prawan judo inggih minangka dadi pangareping lumaksana saya dangu saya cetha saya caket saya hanglela tejane pengantin kakung sakala kono bisa ngowak dhateng endas swasana kaget kagoro kawekasan Sri pengantin kakung yo kandhek madani korining paman sareng hamulat dhateng endah edening swasana mulat dhateng kaawatan wonten sasana ringgih gandoken ngucap Sri pengantin putri inggih kinapet dhateng Rama Ibu daya-daya diamapak dhateng Kang Garwa pun Bagus Yuli Prastya andheng abdi mangsa wonten tikahe Bathara ingkang asipat Jalwanita ingkang semedya kapanggihaken nut dhateng rat pradatan adating widi adating kuna jejaring wanita ingkang tansah rinengga dening priya ingkang rinasa jroning jiwa wanita sinegek ungling kebo gira minangka pratandha Amurwani laksani gati upacara adat ingkang winastan adat widi bebalangan raos yen cinandra pepindhane kadya cantaka mungguing warih
wis kepareng jumeneng abeng ajeng sakoku melawi aslinipun penganten Sarimbit penganten putri Ambebalang Sadak Sadak wujuding ron suruh ingkang linting tinalilan lawe ingkang winastan gundang kasih kumandha penganten kakung Ambebalang Sadak ingkang winastan gundang pitutur apa to Sadak saking kono angemu pralampita senajan sajuga kakung sajuga putri laos manunggal cipta rasa bisa babar karya paripurna Babalang Sadak daya-daya penganten putri gidya anyaketipun nangan tiga ingkang mapan wonten Madyati Bokor Kencana samparanipun Kang Raka den tarik tinumangken wonten sanginggilipun nangan tiga kapethet konangan tiga pecah sanalika pecahing konangan tiga ngampu pralambita bila penganten kakung putri semedha mecah tiring uwas saking panggula wendahipun Rama Ibu penganten putri hanya nyiram wujud tirta wening winadan Bokor Kencana kinembangan kembang-kembang triwarna ingkang ngampu pralambita ilang sesukire ilang jolo nadine temak iku bakal nampa kabechan kamulyan wis paripurna risang panganten putri Dayu Irna Wulandari sumungkem wonten pepadanipun Kang Raka sinambi asung pambagya rahayu kajumengaken jajar kanan kalawan ngiring trep lir pepindhane kadya curiga ingkang manjing warangka inggih kapanjingan curiga kasih wujuding sindur saiki mewujud selendang ingkang awarni rikta dalah seta sakoling mangke semedha kagendha kandhit kambit tinuntun wonten margining karahayon margining katentreman Sri Pengantian Sarimbit lon-lonan yen lumaksana ingkang Rama dalah ingkang Ibu saiki kula minangka dadya pratandha ing ngarsa Suntuladha ing madya mangun karasa tuturi handayani tan karasa yen lumaksana praktik madyaning sasana ringgo wis manjing madyaning sasana ringgo laras moyo minangka sarana Sigra pinangku ingkang winastan bobot timbang pinangku wonten pamidhangan kanan miwah pamidhangan kiri dhateng Rama sakala kono nemu pramita dening Rama Ibu boten badhe bedak-bedakaken boten darbe raos bancindi banciladan ing atasipun setunggal setunggalipun wis paripurna bobot timbang daya-daya penganten Sarimbit sigra kalenggaken ingkang winastan upacara tanem winisudan tanem winisudan ing sampun kaadanan daya-daya gumantiya upacara ingkang minangka dadya deneping upacara ingkang winastan upacara biyongan kaburmakan upacara kacar kucur gunakaya kacar kucur gunakaya ngesok gunakaya Sri Penganten kakung nuninggipun Bagus Yuli Pratya inggih tumandhapun Ayu Irna Wulandari kacar kucur dumadi saking beli kawak kacang kawak wong adoh dadya sanak wong cedhak mayah saya sepanak tinampi dia Ayu Irna Wulandari paripurna aturaken dhateng Kang Rama dalem Ibu Bapa Sulistya dalem Ibu Rusmiyati minangka sarana dening Kang Rama sampun paripurna anetepi minangka darmaning sepuh anggenipun anetepi raos bongah raos bombong
katiti saged maha kramakaken dhateng Kang Putra Kinasih. Nuwun mangke Rama, monggo kula atur nampi. Iya, anakku tak tampa ya nderek. Oh, niat langening kalan managar pandahan muncaran tinon ler kekonang sora detan padang kasor lawan pacaring para nameng kekono. Oh, wis paripurna daya-daya jangkeping upacara sigra dahar kembul bojana utawi Darwalimah. Sri Pangandhana Sarimbit Murwani ngraosaken dhateng endahing swasana padhanging hawa pedes asin legi lan pahiting donya. Ing pangajap sumedya karegeng dipun lampahi kekalihipun nampi kabejan kekalihipun nampi kabingan nampi kamurkan kekalihipun ugi nampi kacilakan prahara gandha kang minangka sarana uriping sedya babaring gandha paripurna kembul bojana griya tumunjuk tirta wening tirta sampun nyebataken panggesangan wening weninging cipta weninging rasa, weninging sedya. Mugi kanthi tirta kang tumetes ing madhare tenggak dadya sarana uriping jiwa njenipun angupadi dhateng panguripan kang sanyata. Wis paripurna ngunjuk tirta wening ing mangke Sri Panganten kekalih. Siaga tata-tata sumedya sowan wonten ngasanipun Rama Ibu saperlune dibarokah pangestu kasigek ungling gending podhok ngorek laras moyo. Wis dunggap ditemungsa bilih Sri Panganten Sarimbit ing mangke sumedya sowan wonten ngarasanipun Rama Dela Ibu nyuni dibarokah pangestu nyuni dipandonga ugi dhateng kantun nyuwun sih rahmat berkahipun tiyang asepuh kekalih Mas Yuli, Mbak Erna lon-lonan nggih pun sowan sanipun Rama Ibu pamintaku nimasitwase antun runtun tansah reruntungan sumembah sumungkem wadana tumungkil nata panjenengan sowan marang ngersanipun Rama Ibu Ibu Rama nyuwun pangestu nyuwun berkah nyadong pangapunten sedaya kalepatanipun ingkang putra Rama Ibu. Iya ya anakku bocah ayu anakku bocah bagus Ibu Rama lila Ibu Rama narima wis dadi pesthi jantramu ya nggih. Nanging eling melingipun Ibu. Eling melingipun Rama. Sira urip ning alam donya aja ngendhak nggone manembah patang perkara. Siji, manembah nang ngarsane Gusti Kang Maha Yekti. Awit ing kono minangka dadi sumbering dat kang pranyata. Dat welas, dat asih. Sing kaping pindho aja kendhat nggonmu manembah lan nyembah marang wong tuwa kudu bekti marang wong tuwa merga bapakmu ingkang minangka lumantar ibu kang anjangga nalika ana sakjroning garba
ingkang suwene 9 sasi 10 dina. Ger, sing kaping 3 Suraja kendhat manembah menyang Waratuwaya, Ger. Sekali ingkun iki wis pepaharing kanikmatan, wis pepaharing kaendahan. Jejodomu ning alam donya kene. Sing angka 4. Sing angka 4 Suraja lali kudu manembah marang tangga teparo sanak kadang mitra waruju ya, Ger. Kawula rinjit nulinjit ibu bapak. Wis iki welingipun bapa lan ibu. Pun bapa mung tansah nyuwun kersane Gusti. Muga kowe sekoron mangya yuwana nirbaya nirwikara tan nampa alangan swijapa. Wis paripurna. Daya-daya penganten sarimpit wangsul malih wonten ing sasar paninggalan. Sagebyar pependhane kadya ngimpi kekalipun anampi bejaning Gusti ing murbeng mati. Sri penganten sarimpit nampi bebingahan ingkang ilang sakeplas saking pasuryan sumena monggo kula dherekaken. Aku kang setya satuhu
warga setuju. Campur sari napa? Warga setuju. Warga? Setuju. Nek ra disetujuni Pak Warga ora dadi ngene iki. Mula iki ra disetujoni terus dadi campur sari. Oh alhamdulillah. Bragati, Nduk. Oke. Wah, sesuk iki bar iki ati tumbaske mobil siji-siji. Warga setuju. Mboten sida muncul. Wis muncul ket biyen. Mau muncul dhewe to. Angger muncul ambles. Oh alah. Nah, terus dikai jeneng Tak kusangka musik. tak kusangka musik. Yo ambles meneh. Ambles meneh. Ganti meneh sasongko musik ambles meneh. Susu terbubarke, Nduk. Iki maksudnya iki. Heeh. Matur nuwun tenan. Gus seragame anyar. Alhamdulillah. Patang dina wingi. Patang dina mboten salin. Hah? Patang dina mboten salin. Nek tuku. Oh, rego pira, Pak? Ya ping 20.000 siji. 20.000? Asline 20.000 mung digawe ketok luwes. Aja ra apa-apa. Ning Solo kuwi, Nduk. Sing penting saged ngrembaka mawon. Blangkone ya anyar. Blanggone anyar. Rencana. Terus ya, Nduk. Tak kira ajang blangkone niki para wiyaga menika ajang nyanyi Pak Dalang. Ora iso. Ah, biasanya malah apik-apik yagane lho nimbang Pak Dalang ke. Angge ketok ape tak pateni ya wis. Ya terus ya, Nduk. Pak Totok sehat nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngedes mboten, Pak? Niki enten tisu lho nek aja ngedes. Ngedep sak blok. Mogyanto berkah ing witi ati ngomong tansah Regeng swasana. Awis saking panguke dhateng kayenggahan. Para gading-gading campur sari warga setuju. Iki sampun keparing asung panglipur. Sang Hyang Pradeling kagem putih dadi normatan. Geneping adicara ing sampun rinantap renacik. Dene para kulawangsa nuninggih pekaten. Urut angka sepisan pambuka. Demawa adicara ingkang kali atur pambagi arja Yewanta. Saking panjenengan Bapak Sulistya dari Ibu Rusmiati. Wonten ing parang kabiji kunjuk panjenengan Bapak Suprat. Adicara ingkang angka kali nuninggih. Imbal wacana pasrah saking panjenengan Bapak Rawaji dari Ibu Pareni ing samangke sumedya kasta panjenengan pepunden kula Bapak Wahna. Tinampi Bapak Yoyo ingkang minangka sulih salira panjenengan Bapak Sulistianto. Upacara lung tinampen paripurna. Ateges sampun paripurna upacara minangka panutuping adicara nuninggih Astungkara kasuhun panjenengan Rama Kyai Fatah ingkang keparing asung pepuji brata. Ing wasana semangke nuwun para rawuh kagem putih dadi normatan. Rene sampun andung kapitu mangsa upacara sedaya kapurwagan. Purwaning kandha asesanti. Jaya, jaya Dwi Bantara. Rahayu kang senedya manggih iwana ingkang nedheng Walakrama. Kita bingkak sarengan kanthi wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ndonggap adicara ingkang angka kalih atur pambagi raja saking panjenengan Bapak Sulistya.
Wonten ing kapiji kunjuk jampun Bapak Suprat. Kanthi menika kunjuk jampun Bapak Suprat sumangga nuwun kasuwun jumanggah tumuju wonten ing sasana Pambiwa Swara. Bapak Sulistyo dan Ibu kepareng anggape tapit